Apa lho? Sampai ini ngapa tuh? Wis kondur barang kok malah sepangga matur nuwun. Tong mriki wau kula ki lali dereng matur kalih Bu Susi. Matur nuwun nggih Bu Susi. Rekening ada di bawah sini gitu ya. Oh, ora Mas. Ora sampean ora nyuwun ngono kuwi ya. Boten. Aku ora kon dremis ngono ki ora, Mas. Ora. Lah terus ya guru mengharap. Ora. Cukup turah. Nggih. Pak Degareng. Mbak Birgita kalian Mbak Dian katuran minggah. Mbak Birgita kali Mbak Dian. Ya. Tunggah ke ngendi ki nggone iki sempite ram ngene. Ora apa-apa, ngono nyelo-nyelan ta apa. Belan gorono ki ora anu nuntut tok panggunge. Birgita kalian Mbak Dian. Iya. Kasih spot. Turun. Ya, Andin Laras ya. Karah. Ya. Kecret siji kok. Ini tadi adalah Lorenza Laras ya. Ya, ini sing Mbak Birgita. Sing dalu Pak Dalan. Mboten derekne Mas Akbar ngene mau nggih. Mboten derek Mas Akbar nggih. Lah kena derek sampai Oh iya ning. Mas, wis to. Anakku wedoke karo Mbak Birgita tresnane ra lho. Anake apa bapake? Anake. Anake. Aku tuku es krim dhewe gak tukokne nesu. Heeh, ning Mixu mah ya, Mbak ya. Mixu. Heeh, minum sing dalu Mbak Dian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalan. Nggih, Mbak Jan. Yayi loro iki kudu anu Mas diduwete. Nuwi saurunge munggah aku wis dhewe aku duwet aku karo Mbak Dian ya. Ora Fitrah. Wis ora tahu sapa sing ngomong. Kuwi kan ipin-upin versi cewek. Ah, Mbak Dian. Sedulur mriki kersane pirsa Mas. Iya, pripun? Mbak Birgita nika asli pundi daleme? Nggih, dipun anu no. Kenalan. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu warga masyarakat Barat nggih Mas. Nggih, betul. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Nggih, nderek pitepangan Pak Bu, kula Birgita Ayu. Aslinipun saking Kediri nanging saiki ten Solo Pak Dalan. Oh, ten Solo. Nggih. Sedang tetap di sana ya? Nggih, Oh insyaallah. iya. Sudah lulus jenengan, Mbak? Sudah. Dari si Surakarta ya, Iya. jurusannya tari ya? Karawitan, Oh, karawitan ya. Karawitan. Ya, tadi bisa nari kan sekilas nari tadi. Lo kan ya belajar nari, ya Ya. belajar nabuh gamelan, Betul, ya belajar betul. linden, Ya. ya belajar menulis. Bahasa menulis balik TK nah. Loh, maksudnya menulis itu menulis penelitian. Oh, ngoten begitu lho. ya, betul. Sisihnya. Sebelahnya, Nggih. sampingnya. Samping Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Selamat malam. Kayak guru TK ya. Jalan-jalan Cakep. Cakep. sambil lihat ogoh-ogoh. Iya. Kok sambil lihat Pak Degaring piye ta? Odok. Ogoh-ogoh. Oh, ogoh-ogoh. Apa nduk? Ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh kok odong-odong. Lah ya odong-odonge cedak ogok. Oh iya iya. Ogok. Heeh. Terus Jalan-jalan sambil liwat apa jenenge Sambil lihat ogoh-ogoh. Perkenalkan, nama saya Dian Munasiroh. Oh, ya. Pak Degaring genti ngono kuwi, pantun ngono kuwi. Cek. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Kareng tralala le. Ngono sak kecekelnya apa to? Penting dadi duit ngono apa to? Nggih, kula asline Madiun Bapak-bapak. Oh, asline Ibu. Madiun. Saiki Sakniki teng mriki. Ora. teng Saiki Taruban. Barat. asline Madiun sekarang domisili di mana? Di Solo. Solo. Nggih, status masih perawan. Sing kerawan. Kuwi sapa? Kupinge, lawan kupinge. Sing dolanan HP kuwi sapa yo Dik yo. Wintet. Oke, Mbak Birgita, Halo. nika kala wau wonten mamundhut lagu saking Bulurah Manjung. Nggih. Nika kala wau wonten pundutan Loro Jograng. Terus nika kala wau regedek-regedek
Dimas mulih regeng swasana monggo ninggal katresnan matur nika saking Pak kami tuwa punika trampelan. Oke. Nggih. Terus lan ugi saking rencananipun piyambak nika kala ugi darang request sambungan dalu wis diwirangani. Anu apa jenenge gubuk asmara saking Mas Ragil sing kunang niku. Pokoke tak sebutne kabeh iki. Mas Ragil request Yan. Napa? Oh, Mas Ragil lho request Yan. Request deh, transfer yo ora request terus. Lah menika Mas Badar ugi saking dalang saking Nganjuk nika dalang milenial. Masih Mas Akbar nika Mbak Brigita nggih. Nika nyuwun gendhe tambahan ketuk loro kerep nggih, transfer 15.000 modaro. Pangki 15.000 wae. Mosok bisik-bisik, aku bar iki ra melu nek dikecerai terus. Mulane muni ngono. Heeh. Oh, wonge wis anu kok mentale wis kuat kok Brigita kuwi. Pancen ora Pun sakniki sak merdikane mawon badhe ngersakaken sing pundi. Ndak ngomong apa sih? Ngomong apa? Ora. Jobetmu Pak nesu lho Pak. Napa nyapa? Piye? wabrak terus kok. Nyapa? Ora apa-apa. Nah, baleni ngomong apa mau? Ngomong apa sampean? Wis ndang. Lali. Saiki wis adewe meneng wis cep meneng ben wong ben ngomong. Lah dalange piye wayangan kok dalang meneng iki? Mas. Masih. Ya ora wangun to Mas, moe wayangan kok meneng kaya wong seripah. Lho, Nggih, monggo Pak Brigita minus sing pundi? Lurah Manjung Loro Jonggrang. Terus Pak kami tuwa prampelan apa jenenge? Ninggal katresnan. ben milih sing ndi? Heeh. Oh, gak enak sing iso iki, Pak. Kuwi katresnan iki kok apa kok ora enak sing iso. Ninggal katresnan. Oke, siap. Oke, monggo Dik Pemas. Dik Pemas ngambil kendang, monggo nggih. Oh yo, Mas Dedit tampil di muka. Ayo berdiri Mas nek perlu Mas. Nggih, monggo. Ah, yo. Oh. Tami. Mas. Kowe nek wani tak wae rokok apa aja. Ayo nah, ayo. Mas. Apa sih? Mas. Apa sih? Mas, ngadeg nang tengah tak mii. Oh, Mas kapuk ning ngono lho, Tak, Mas. iki lho. Diweki mie kono ta masuk. Jarine, aja ngono, engko ae. Yo, ninggal katos. Oh, Rani, jebule kowe beli jatuh gitu. Om, telat Om. Tak kedah. Nangis sajroning ati. Yo sekarang medhewe. Tak Bisa kaya Ayo deh. Ojo lali baweling. asik nih diri kita ya. Bagaimana
Yuk, panggilan yuk. Oh, bunga-bunga, monggo. Dipun menggahaken menapa wigatosipun. Yo. Prejo ati tukelet diteleng sampai kenakan nyaro ditolongan. Setarangan kendali Mas jos tok. Kendangane kemlewet. Oh, kemlewet. Piyayine guru senyum mawon niku anu Mbak Birgita. Apa orang duwe pacar? Apa orang duwe pacar, Mas? Niku to? Heeh. Daerah enggak ada niku. Oh, lah mesakne tak jodohne, Mas. Kali sinten? Karo iki lho Hana Loka. Aduh. Aja dari. Lah iya. Emane, Mas? Mana famous. Beda keyakinan, Mbak. Mas Loh, Mas yakin. beda keyakinan? Mbak Hana Luka enggak ya? Oh, ora ya. Maksudnya keyakinan ki nggo napa? Alon-alon bae to. Iki nyapa to Pak garis bae itu ora gelem gawe, anu wae. Lho wong kemrungsung. Aja lali pawalingku. Bukan tulisannya kementerian apa? TikTokers ya, terima kasih. Ya. Wih kok koyo